Ati. Lah saka Krayayi. Prayoginipun cumondhok wonten ing wana Glagah Tinulu. Ingkang ragi sawetawis tebih senajan to menika kukuban negari Durati. Namung ragi sawetawis tebih tur sasana langkung wiyar yen to pinangka ngajengaken bebaya. Pun Kakang mungkari manut mengko tak reka dayane amrih bali bisa digiring ana tekan ngalas Glagah Tinulu. Pun Kakang minta pamit metu jaba. Mbul sanes nyemanggaken lan ngatos-atos Koko Prabu Setyaki jumadung dawuh. Gandeng kedadian iki uga ana wewenanging Dimas Setyaki. Koko Prabu derekno lan Dimas uga duwe tanggung jawab yen nganti ana kedadian ingkang kurang prayoga tumuju marang Koko Prabu luwih-luwih ngenani bab kawula lan negara Ndrawati. Kula nuwun istirahat dawuh kepareng Ripatega nyuwun pamit ndherekaken tindak dalem Koko Prabu Setyaki sing ati-ati. Kakang Udawa nuwun maring dawuh. Jenis remetu njaba budalna Pasimban niki dateng stiku. Nyuwun tambahing pangestu. Kapti medal yang ngemban dalem Kanjeng Dewadi. Aja kowe bocah cilik. Kakang Udawa tuli budal. Sombo nuwun maring dawuh Kanjeng Dewadi. Ingsun dherekno manjing Datraya. Monggo Rama kula dherekaken. Purna Sabdenata Sabda Pandhita Ratu. Sabda Pangca Pandhita Wasngani. Ratu kang ambek adil pormarta. Sabdaning Brahmana kang paring wejangan saklimah bisa manjing tengi sambat. Yen to Narendra kang pinuju Sinaka anabda sepisan rata kawula sak negari. Pasmur pindha tirta kresna kang kenancang ngindrancang sita tanpa luwih mangsin. Arsa kundur kedaton saking panggen genepe para abdi bedaya. Sang nata kundur Datraya.